Mawur kadi kabuncang ing prahara renten dalu anggung ngangesti purbaning dat kang murweng dat nenggih Sang Dewi Prita ya Dewi Kunthi Nalibrata lebet lumampahing wanci gumantining warsa nenggih gumantining taun sadangunira Narpati nganggo Prabu Karna Basusena dadi ora wangira Sanata Gong Astina Prabu Duryudana wiwit plethek jumedheling Surya manjer tenganging antya manjing surup Sandyakala datan kendhat risang tali dharma ya Sang Surya Putra ya Prabu Karna ingkang anggung mesem mujiwat jejawat asta kelawan Sanata Prabu Jaka Pitana teteping dharma pangesine Prabu Karna katanana liyan muhung amurih luhuring kawibawan Prabu Kurupati mila senengkake ngaluhur dadi jejeg wengkuning negari bang-bang pengalum-aluming Praja Ngastina bawane wis tetaunan kaya wis dateng kena winilaning driji darmane Prabu Karna dhateng Sanata Kurupati pauto rehning sagung para sata Kurawanggung dipandhegani dening wong julik nenggih Patih Sengkuni renten dalu anggung nyikara nyeksa dhateng para Pandhawa mamrih cilik lara gedhe temekaning pati Sewu Srana kang katindakake murih rubuhing Pandhawa Rewasnya Pandhawa lenggah ning kedhaton Ngendraprasta tinantang dadu dening para Kurawa labet bandar ngamarta Prabu Yudhistira bandar Ngastina Patih Sengkuni mila datan mokal ludhes keles tumpes tapis tanpa tilas bondo brana picis gadahaning Pandhawa kinukup dening para Kurawa para Pandhawa dadi wong buangan 12 taun katambah setunggal warsa kedah sesinglon kanthi perjanjen lamun ta den upaya dening telik sandening Kurawa dhateng pinanggih Pandhawa menang nampi sepaling negari Ngastina miwah Ngendraprasta sajajane parandene nganti pundhak 13 taun Pandhawa timbul ing negari Wirata Sata Kurawa nggegeki ciptane ngemut gula krasa legi diulu sak lodhonge Tatanarsa nguwalaken sepaling negari Ngastina miwah negari Ngendraprasta Duryudana datang arsa mangsulaken negari Ngendraprasta anut surasaning perjanjen dadu nganti Pandhawa ngambali duta kaping 3 nenggih Nalendring Pancala Dewi Kunthi miwah ingkang wekasan Sri Nalendra Kresna ingkang dadi dutaning Pandhawa parandene gagarwi kartanpa dadi satemah nyabrang Baratayuda Yo, maju.
Werkudara ya. Hut. Hut. Wah, wah ya. Wah. Hut. Yo. Hai. Wah, bayah. Yo, kayak dikeracak. Ya, maju. Yo, keracak. Yo, keracak. Nah, menang toh. Maju. Kathah ingkang kasambut ing ngrana Madyalaga. Wangke sungsun timbun-timbun. Nyekaklak kang peksi gagak andum bangke haning madaning Tegal Kuru. Janinganing talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur lumrang wekang sari pindha Jolata kula nuwun sewu. Kula badhe matur wonten ngersanipun
Putri Linangkung kula badhe ngucap kepengin dipun sekseni kaliyan Putri Linuhur ingkang sampun jumeneng wonten ing ajeng kula. Sang Dewi sadangunipun kula gesang piyambakan kula nyuperna kula ngimpi salebeting pasupenan kados-kados paduka tansah ngelus mestaka kula salebeting pangimpen paduka kados ngelus lungsen kula kanthi kebak raos katresnan salebeting pangimpen paduka tansah ngarasi kula kebak ing raos tentrem salebeting tilem kula manggihaken kabagyan sejati nanging jebul menika sanes ngimpi sak mangke menika dede ngimpi nanging menika kanyatan Putri Linangkung Sang Dewi Kunthi ingkang nalika semanten tasah rawuh wonten ing pasupenan kula sak mangke jumeneng jejeg wonten ing ajeng kula paduka Kanjeng Ibu Kunthi Nalibrata anakku Karna mboten sisah paring pangendika langkung rumiyin kula ngertos bilih sejatosipun kula menika linairaken krana sesambetan paduka Kanjeng Ibu kaliyan Sang Hyang Surya dewataning Rahina kula ngertos menawi paduka Kanjeng Ibu ajrih nggula wentah bayi Karna tumrap kula kabagyan kula sampun kula panggihaken dinten menika dene paduka sampun mantun ngaken putra dhateng kula aku bisa nemokke anakku sing wis ilang Karna iya 1000 pitakenan badhe kula tumplak 1000 pitakenan badhe kula suntak wonten ing ngarsa paduka nanging sareng kula sampun padukaken putra sayekti nadyan ingkang nyekseni namung angin ingkang liwat lan sunaring Sang Hyang Pratanggapati nang sedaya kala pawical labet kebekan raos kapeng kula dhateng katresnaning ibu sejati Wenrang
sing resana engkong jinem sirna sakalir sinapih sepining swasana ingkang ana mung tentrem rinebahake salirane wong agung awangga panceping tali asih tresnaning ibu miwah putra ingkang pinisah ing kawontenan mangke wis manunggil Sang Hyang Pratanggapati kaya padang suwilak sunare Narpati nganggo Prabu Karna Basusena tanpa beda kaya lare alit kaya bocah cilik ingkang mbok-mboken anggulet keket kaya-kaya jrih lamun toti ninggala dening Dewi Kunthi wauta astane kang ibu tinumpangake ing palarapan tanggap sang ibu Dewi Kunthi sigra den isik-isik kanthi kasoking sih sutresna lembut lulut lelangen ing madyaning raos tatana ucap seklimah risang kekalih muhung ngraosaken kabagyan sejati Sang Hyang Arka saya adhem sorote kaditumut ngraosaken pepanggihaning ibu lan putra halier-lier Suprandene enget gregeting ngraosang Narpati Agung Prabu Karna Basusena sigra pungun-pungun jenggelek tumunten sumungkem ing ngarsanira ingkang ibu Dewi Kunthi kabagyan iki mbok pogok tekan semene Karna Ibu nyuwun pangapunten penandangmu wiwit cilik samengko wis puput kowe anakku ingkang pembarep anane sira wiwit cilik ora ngrasake sing ibumu merga saisining donya padha ora ngerti yen to sejatine sira putraku lan Bathara Surya petenging lelakonmu samengko wis kliwat ayo tak gandeng tanganmu lungguh jejer karo Pandhawa kowe ngumpul karo adi-adimu Karna sampun matahun-tahun wiwit alit kula mendhem kanepson dhateng Paduka nanging nyatanipun kula mboten saged tepang kalian Paduka amargi Paduka mboten tumindak adil dhateng kula nanging inggih labet gawating lampah nalika semanten kula mboten badhe gugat dhateng sinten kewala karena statusipun wonten pinten-pinten pitakenan ingkang badhe kula aturaken Paduka Kanjeng Ibu nanging sampun mboten sisah kemawon kula sampun prasetya wonten ing ngarsanipun Yayi Duryudana kula badhe dados ganjel ampiyanipun kula badhe udhu jiwa raga inggih budi sing Yayi Jaka Pitana dhateng kala sing Yayi Prabu Kurupati dhateng kula kala wau ingkang awrat dipun bayar mawi menapa kewala katresnanipun Yayi Kurupati dhateng Karna menika kadidene dadung sewu ingkang keket naleni badan kula Ibu kula kedah njagi jati diri kula kula kedah njagi kawibawan kula jer kula ugi mboten nate gadah sederek kula ingkang sejati nggih namung Yayi Jaka Pitana mentah lo ing jagat menawi wanci Bratayuda tumapak Karna lajeng ninggal Yayi Prabu Kurupati oh Ibu mboten
sakmenika kula sanes gadhanipun sinten-sinten. Nanging manah kula jiwa raga kula nyawa kula kagunganipun Yayi Kurupati. Oh. Kyai kula wonten dawuh nggih. Benjang dadak ngentosi menapa? Ora nyatanipun pendak-pendak senopati majeng mesti gugur. Kathah para pepunden miwah para senopati suwan ingkang dados banten ing laga. Kepareng paduka anak Prabu. Didi mangsa menika kula badhe matur wonten ngersanipun Kakang Awangga. Nggih, monggo nggih. Wonten dawuh menapa Yai Prabu? Kinten kula mboten wonten ingkang saged nambak. Murih Kurawa enggal saged ngukup kamenangan. Kejawi namung Kakang Adipati Awangga mila. Dinten mangke Kakang Awangga kula wisuda jinejer senopati. Yai, titiwan simriko ingkang dados pengajeng-ajenging raos kula ya. Duh nggih. Sepinten to bengahing raos kula pitaya bilih. Kakang Dipati Awangga majeng payutan. Bratayuda tumungten enggal rampung Kurawa badhe saged unggul kridanipun. Nggih. Rama Prabu, kapan kula munjuk atur wonten ngaso paduka Kanjeng Rama? Ya, piye? Nuwun amit pasan kaliman tabik, menawi wonten lepat kula nyuwun guing samudra pakaksami. Ya, Karna. Rama. Mestinipun kula mboten kuwawi matur. Nanging dumawing mancing kang nemtokaken pun Karna jinunjung senopati kan kiawrating raos, kula tetep matur paduka. Ya, piye? Pinten-pinten kabagyan langsung semeng manah kula. Sedaya kala wau nggih peparing paduka Kanjeng Rama. Paduka Mara Sepuh ingkang sampun maringi swarga nikmating rasa dhateng kula. Iya. Kula dereng saged misungsung. Kula dereng saged ngaturaken piraos menapa-menapa dhateng paduka Kanjeng Rama. Karep apa? Mugi paduka Rama Prabu keparenga mayungi lampah kula ing Tegal Kurusetra. Kanthi ngasta lising kendali kreta. Oh, ngono. Najan pun bapa ora kabutan ngusiri kretamu ning apa sebabe? Apa sebabe aku mbok jejerke kelawan Prabu Kresna? Mongko ora wurung kowe mengko bakal tanding karo Janaka sing dikusiri dening Nalendra Ndarawati. Rama. Nyawa kula sak traju kalian boboting Janaka. Linambaran kapitayan inggih namung paduka Kanjeng Rama ingkang sembada nggondheli keplasing nyawa kula anut talining turangga ingkang paduka asta. Jer rahayuning Karna Gijayaning putra paduka Surtikanti
Menapa dene Yayi Banawati? Waduh. Anakku ya. Syukur Siadi wis tanggap pun Kakang kekalung Puspita rinonce iki. Sekari nonce ingkang paduka agem mboten badhe layu wimbuh anyembuh haruming asma paduka nadyan ageng katresnan kastyan kula dhateng paduka nanging teteping dharma jejiban paduka ingkang agung kula mboten kuwawi ngrendheti kanthi raos samar. Mboten wonten kaendaning donya ingkang saged ngungkuli endahing katresnan. Mboten wonten tangising donya ingkang ngungkuli sambating katresnan. Kula badhe ngorbanaken raosih kula. Kula badhe nampi lelampahan napa kewala ingkang dumados sedaya namung murih luhuring asma paduka sinuwun. Bumi goncang kancing langit kelapa katolir kencang alis pisang mawe kandrong sabarang katulu bojoku kang tak tresnani. Iya ya. Lamun mangkono pun Kakang Pitaya lamun tansah pun Kakang iki bakal yuwana. Karepe dhewe. Poh, wis teko ing Tegal Kusitra. Ngendi papan dununge Panengah Pandhaya? Wah, ladalah kae kretane Narpati ngawangga Prabu Karna. Sang Prabu aku ingkang prapta.
Narbadi Karnawa sayun-ayunan mungging rata manik Gusir Prabu Salya. Oh, nuwun amit pasang klimantabe kula ingkang sowan ing ngarsa paduka sinuwun. Ana naga semene gedene. Nggih, kula pun arta walika. Prabu Karna ana apa? Nyuwun pangapunten nalika jaman semanten tiyang sepuh kula pejah ingkang mejahi panengah Pandharaden Permati. Mboten trimah pangigiti-giti ngraos kula ketah lebur centang Malaspati dhateng ingkang nyedani tiyang sepuh kula. Yo, rening paduka badhe mangsah yuda sisan gawe. Kaparenga kula badhe manjing wonten ing pusaka paduka mboten sisah paduka ingkang tumindak. Kula ingkang badhe lumarap Raden Janaka badhe kula pejahi. Piye cangkemmu menenga? Dudu karepe dhewe. Trayoli kowe. Ula setan kowe. Kowe madonke Prabu Karna. Mbok anggap aku narpati pepinjungan pupur lamatan. Iya. Mbok anggap aku bengesan mingir-mingir kembenan minting-minting iblis. Aku ora iso mateni Janaka. Iya. Ora minggat tak jemparing pedhot gulung. Wo. Ya, dudu karepe dhewe druhun kowe. Wah, dibantu kok malah nesu kuwi apa? Ya, tak goleki dhewe Janaka. Wah! Iki susah siadi ngucap ya di inggih nanging kula tetep matur bilih kula kedah ngaturaken panuwun lumaraping senjata Kakang Dipati Ngawangga ingkang Anjalari ingkang rayi tasih saged sapejagong kalian paduka. Iya. Wis men mati wong kae ula ora ana gunane, mati ya wis men. Inggih. Janaka. Siadi kaya kasep lalu yudane nggonmu mapak pun Kakang tiwas kadung akeh prajurit Pandhawa sing padha nemahi pati ya gene kowe ora enggal-enggal netepi Patembaya tanding kelawan pun Kakang. Kakang Mas paduka kadang kula sepuh mugi linepatna ing deduka anggen kula mboten tumunten mapak kridaning palagan.
awrat ngestokaken dawuhipun Kanjeng Ibu Kunti anggen kula tansah oneng dhateng katentremen miwah Kanjeng Ibu ageng isih tresnanipun dhateng paduka Kakang Mas Yayi sira iku bejo banget dene iki nodrat ki nembong tresnaning biyung kowe digula wentah dening ibu ingkang utama mula ora jeneng mokal siade tansah diuja ing pangalembana sinunggi-sunggi pangaji-aji nanging pun Kakang ora wenang meri marang kabejanmu najan aku iki titah wantah ingkang ora awal saka rasa panalongsa ning aku sirik nyelaki marang lelakon lan penandanging uripku Janaka Gaga Prabu upamiya getuni lampahan ingkang sampun kapengkerti was tanpa damel prayogi ngengetono bilih ngarsa paduka taksih wonten margi wiyar kinarya makarya damel labuhan enggal minangka srana ngupadi pepuli ing kacuwan paduka samangke kula aturi tanggap ing pamrayogi kula ingkang tuwuh saking tulusing manah Koko Prabu kula dherekaken sumungkem padanipun Kanjeng Ibu kalian Pandhawa sak lami-laminipun piye kok ngono kowe Janaka atur munajan bisa nggogloh lan ngrontok atiku nanging kuwi kaya dudu ucape kaya dudu ucapmu Janaka lamun aku nuhoni timbalane Kanjeng Ibu kudu nglumpuk lawan Pandhawa sak telelaman kaya bener jeraku durung ngati munjung kasetyan bektiku ning dikaya ngapa wae kaya ngapa bakal gempile Kanjeng Ibu Yayi pun Kakang lan Siadi iki tinitahake dadi satriya dudu wong urakan pun Kakang lan Siadi iki satriya sapa temon iki kawengku ing paprangan kamangka ing paprangan mono mung ana pilihan rong perkara ya kuwi merwasa apa diperwasa manut jaring pewarah weda sok sapa sing kepengkok sangga runggi tegese loro kang padha abote tempuwen salah siji pilihan sing luwih gedhe lan luwih abot Arjuna tumrap karna menang utawa kalah mono ora ana bedane yen kowe mati Pandhawa tetep 5 yen pun Kakang gugur Pandhawa tetep 5
Arjuna. Ngakoni pancen kuwi wong peng-pengan. Sifat jemparing ora bakal mindho gawe, Pak. Jebol rambut kula setekem Koko Prabu. Alah wong kuwi jebol kok ya mundur. Rene ora, Gong. Rono ya kenek ora ya kenek. Aku wis jeleh. Iki nek rambut jebol iki lho, Gong. Jebol mbok main. Wong ki nek wong bagus, ngomong jebol sithik ngene kok. Ayo. Lah nek sing ora jebol malah nglonyom dhewe. Siji kowe loro tengkleng. Padha. Kowe kok metu to, Tru? Apa ya ora entuk metu delok-delok. Tak tambani maju kok. Ratanipun Koko Prabu kepaluh boten saged tebah. Nyanyi Janaka kula wonten dawuh. Ayo nyata kowe wong perwira. Tibakno gaman. Kula boten badhe nglepasi warastra menawi Kakang Ngawangga dering sawiga lair batosipun. Apa mbok anggap aku jreh wedi ngitih? Iya. Dupeh rataku kepaluh banjur aku mah nemoni kowe. Musti senjata debya ingkang bedhore dapur wulan tumanggal kanenggih Kanjeng Kyai Pasopati murub kumilat mawa cahya kumrasak ing gegana suwaning udan sinemeni nenggih sang ya para hapsari ingkang tumiyong saking wiyati. Oh Ayo
kentongan pring ingkang uluk-uluk kumenclang mungguing tawang. Yen Torinasa kaya nyawa kang ora kerasan melu ragane ngungak ing margana sinigar jejantunge Dewi Kunthi. Oh wonten ing payudan menika sampun ngantos wonten udan luh banjir tangis. Kula sang pamong jiwa minulya monggo sami nguncupaken asta kunjuk dhateng Gusti ingkang murba dumadi. Mugi-mugi guguripun Narpati nganggo Prabu Karna manjing kamuksan jati swarga langgeng tundha sanga. Nyata Narpati ngawangga musti kaning titah ugi para Pandhawa lebeting Bratayuda Jaya binangun menika namung dados rana manunggaling cipta rasa karya ambabar karya. Mugi-mugi tumunten padang jinglang ingkang sinandhang boten badhe wonten walang sangker durga mendhak kala sirna ing wewengkon mriki ngantos sak kiwa tengenipun Gus.